Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco sedaya jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sangat kaula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggihan malih wonten ing mriki majelis dalam rangka akan pengaosan kitab hikam. Mandar muga pengaosan kitab hikam menika wonten manfaate kagem kula saha panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutaken sakmenika kita dumugi dhateng halaman 91. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu utawi salat al-haqiqiyatu kang bangsa hakikat, tuhratun iku nyucikaken. Dadi niki ditamel makna nyucikaken mawon. Artine masdar bi makna isim fa'il sing mutaaddi. Ngoten. Eco. Tuhratun iku kang nyucikaken lil qulubi maring pira-pira ati. Minta kaduria saking regete, saking kotore kulub bil athari kelawan piro-piro labet. Labete Allah. Labet Allah niku napa? Labet niku ya artinya setiap sesuatu yang diciptakan oleh Allah itu namanya labet. Wa talawuni lan saking merno-mernone kulub bil aqdari kelawan piro-piro kotoran al aghyari nyatane piro-piro barang kang sakliyane Allah. Nyatane piro-piro barang kang sakliyane Allah. Utawa ya ngoten niku pun. Wa minal ausofi lan saking piro-piro sifat al mub'idati kang ngedoaken apa ausof la maring kulub an musyahadatil azizil jabbar, saking ningali ing Allah zat kang luhur al jabbari kang meseso. Wa fi ba'din nasri lan iku ing dalam setengah biro-biro telodo nusakh min adnasid dzunub utawi ana lafat min adnasid dzunub. Min adnasid dzunubi saking biro-biro dosa kang den padhaaken kelawan kotoran. Jadi asale niki minadz dzunubil lati kal adnas. Jenenge ngeten niki min idhafatil musyabbahi bihi saking golongane mudhafaken ing musyabbah teh utawa barang kang den gawe serupa, kang den gawe serupa lil musyabbahi maring barang kang den serupaken. Wa dzunubu utawi pira-pira dosa mukhtalifatun iku kang beda-beda apa dzunub bi ikhtilafil muqimina lawan beda-bedane pira-pira wong kang padha netepi laha maring adzunub. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Kiai Musannif dawuh as-sholatu tuhratun lil qulubi min adnasidz dzunub. Salat sing hakikat. Niki. Salat niku ana sing salat biasa, ana sing salat hakikat. Mungkin salat sing biasa niku nggih kaya salat kula panjenengan sedaya niki insyaallah niki tebu salat biasa niki. Nek salat sing hakikat niku tuhratun lil qulub, dapat membersihkan pada hati-hati kita. Tapi salat sing hakiki, maknane salat sing hakiki ya napa nggih kaya wingi niku wau. Zahirnya tubuh kita melaksanakan salat dengan gerak-gerik dan perkataan sebagaimana yang telah ditunjukkan di dalam kitab, dan batinnya kita menerima asar-asar dari Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge salat sing hakikat. Artinya zahire kita melaksanakan sholat, batinnya juga kita sholat. Bukan hanya itu saja, tetapi seluruh tubuh kita ikut rame-rame mengerjakan sholat. Jadi dudu awake tok sing sembayang. Sak motone melok sembayang, sak cangkeme melok sembayang, sak sirahe, sak sikile, sak awake, sak wetenge, sak atine kabeh nderekaken sembayang. Saat-atine iku melok sembayang, itu namanya sholat hakikat. Sholat hakikat yang seperti ini yang dapat mensucikan pada hati-hati kita. Lah sakniki kula kali panjenengan takon, lah sholat kula niki kelebu sholat sing yok napa?
Iku jawabane apa jare pean? Pean niku sembayange tembus nang atine apa mek sing sembayang iku tangane tok, sikile tok, ngoten. Lek sing sembayang iku sikile tok, mek tangane tok ketok takbir. Ngoten tok, atine mboten sembayang, ya iku jenenge duduk sembayang hakikat. Ketoke tok duduk sembayang. Ketoke tok awake niku sembayang, asline mboten ngoten niku. Lho, salat yang dilakukan dengan cara yang mertanggung koyok niki, itulah salat yang mengakibatkan orangnya yang melaksanakan salat niku tetep sing tambeng ya tetep tambeng, sing medhik ya nggih tetep medhik, sing nakal ya nggih tetep nakal. Ngoten lho. Tetep mokong, sing doyan mesu ya tetep doyan mesu, sing ahli tukaran ya tetep ahli tukaran. Napa? Krana atine mboten dibersihkan. Salatnya tidak berfaedah apa-apa. Mboten bersihaken sembayang biasa. Ojo diwalik, kadang-kadang kula mbek sampean niki punya prinsip lek wis hakikat ndak sembayang. Endi ono wong ngomong ngoten niku. Hakikat to kaya apa tetep kudu sembayang, wong Kanjeng Nabi sembayang. Ono wong alim pamane ngaku mboten sembayang, terus diarani wali ya duduk. Lah perkara wali itu mboten ngetokno penggawean salate, ngeten nggih. Perkara wali niku mboten ngetokno penggawean salate, artinya mata kita tidak melihat sama sekali bahwa seorang itu sholat, tapi kenyataannya dia itu sholat. Saking kula mbek sampean mboten ketok. Lha niku wis urusane dheke, bukan urusan kita. Kalau yang menjadi urusan kita adalah zahirnya. Perkara nek wali ndak ketok sembayange wis apa jare wali niku, tapi kula mbek panjenengan selaku orang yang biasa harus tetap mengingkari bahwa orang wali itu harus melakukan sholat. Kalau tidak melakukan sholat, kita wajib memperingatinya. Dan cara memperingati seorang yang tidak sholat atau sedang melanggar perintah Gusti Allah niku nggih sesuai dengan kemampuan kita terhadap orang yang akan kita peringati. Lek sing dielingno anak ya gepuk, lek sing dielingno wong tuwa ya dikandhani, lek sing dielingno pejabat ya disurati. Lek rodok mokong ya di demo titik-titik tapi aja ngerusak. Demo kok ngerusak pagar-pagare negara dijeblos. Lawang-lawange negara diajurno, omah-omah diantem. Ini ku jenenge duduk unjuk rasa. Kalau ada orang unjuk rasa atau demo, tapi dhek ini ku kok ngerusak omah-omahe wong diantemi kabeh, perasane keapiken niku. Mboten. Lek ana wong demo karo ngrusak-ngrusak iku berarti ngongkon wong nglakoni kebagusan. Tapi awake dhewe ndak ngelakoni, melarang orang untuk tidak melakukan kejelekan, tapi justru awake dhewe ngelakoni. Wong demo mulai pamane nggih bupati ini korupsi atau pejabat pemerintahnya korupsi. Akhirnya oleh kawan-kawan kita mahasiswa atau pelajar-pelajar yang lain di demo. Sing demo niki nyekel watu, omah-omah di pinggir jalan diantemi. Oh, pager-pagere kantor dirusak. Kula takon, bagaimana hukumnya merusak pagar kantor yang notabene itu adalah miliknya negara? Awake ngongkon bupati, ngongkon pejabat mboten ngoleh korupsi, tapi awake dhewe ngerusak pagar. Niki to, Pak. Dipikirkan dengan dingin. Niki cara kitab niki lho. Kula mboten berbicara tentang masalah undang-undang negara. Kula berbicara tentang kitab hikam sing kula aturaken dhateng panjenengan. Wong demo iku maknane kan melarang orang untuk melakukan kemaksiatan. Melarang orang untuk melakukan korupsi, tapi awake dhewe ngerusak dunyane negara. Ngene iki kok lek disalahne ndak gelem. Nuwun sewu, lho nggih nuwun sewu. Awake dhewe melarang orang untuk melakukan kesalahan, tapi awake dhewe nglakoni. Dan seterusnya dan seterusnya. Lek kula kali panjenengan mau berpikir dengan secara jernih, otomatis tidak akan melakukan sesuatu yang menyamai dengan orang yang sedang kita demo. Kula mek panjenengan demo nang masyarakat, nang wong, ojo sampai nglakoni maksiat tapi awake dhewe nglakoni maksiat. Diaturaken la tanhaan khuluqin wa ta'tiya mislahu arun 'alaika idza fa'alta 'azimu. Carane lek demo ya napa ya demo. Sinten sing demo pamane pejabat ya nyang nang pejabat niku di demo. Setelah demo jenengan sampaikan berkasnya. Apa kalau tuntutan ya langsung kita sampaikan ke pengadilan, ke kejaksaan. Di situ kita tekan kejaksaan. Dengan menekan kejaksaan tapi jangan merusak apa-apa. Nah, maknanya ini. Apa jaksane sampean cekel? Apa kapakno tapi jadi kepuki? Ya napa carane?
Kita amar ma'ruf nahi mungkar akan kita tegakkan, tapi tanpa harus merusak sesuatu. Kalau itu mungkin. Kalau bisa dilakukan dengan cara yang seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Merseni saking napa minta kaduria bil athari. Salat sing hakikat niku dapat membersihkan hati-hati kita dari kotoran-kotoran yang disebabkan oleh athar atau oleh sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa talawuniha bil akhdar, dan juga membersihkan hati kita dari warna-warna yang ditimbulkan oleh kekotoran itu tadi. Artinya dan ati kula kali panjenengan ketika kita lahir itu didhawaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Hati kita ketika kita baru lahir itu adalah hati yang bersih, kaya atine ahli swarga. Barang pun hati kula kali panjenengan niki bersih, gede-gede kita ini melakukan interaksi dengan makhluk-makhluk sing lain. Napa interaksi ini? Ngelakoni hubungan, omong-omongan, usaha dagang karo wong liya. Dengan perkumpulan kita dengan makhluknya Allah, maka hati kita akan terpengaruh olehnya. Lek pun terpengaruh, hati kita ini ono kalane seneng, ono kalane susah, ono kalane tenang, ono kalane goyang. Ketika hati kita ini goyang, maka kita kadang-kadang frustasi, putus asa. Setelah putus asa, maka hati kita peteng. Lek wis ati kula kali panjenengan peteng, maka kula kali panjenengan akan melakukan kemaksiatan. Nah, ketika kita melaksanakan kemaksiatan ini, maka akan terlihat hati kita ini kotor. Lek wis kotor, maka sifat-sifat yang jelek akan menempel dalam hati kita. Apa sifat sing elek? Yo kata sombong, hasud, dendam kesumat, dengki, ngelek-ngelek no wong, dan seterusnya, dan seterusnya. Sifat-sifat sing elek ngeten niki bisa disucikan, bisa dijauhkan dari hati-hati kita. Kotoran-kotoran sing elek ngeten niki iso diilangne saking ati kula panjenengan sedaya. Caranya dengan melaksanakan as-sholatul hakikiyah, salat yang bangsa hakikat. Nek wis nglakoni salat sing bangsa hakikat, habis semua kotoran-kotoran itu. Ilang kabeh kotor-kotorane. Tapi salate kudu salat hakikat. Lek mboten salat hakikat, la iso. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar niku kudu salat sing hakikat. Tutuk modele salat kula panjenengan ngeten lah salat apa iku? Salat jam kentang. Salat kula niku kula tapi Bu, niku lek sembayang awake tok ketok sendakep. Ngadeg madhep ngulon. Atine masyaallah eling nang sembarang-barang. Eling nang tutuk nang ndi niku atine. Dibersekno malik minadzunub min adnasidz dzunub. Sebagian kitab ada yang mengatakan dari kotoran-kotoran, dari dosa, kotoran-kotoran, dosa-dosa yang diserupakan dari dengan kotoran. Ai minadzunubi allati kal adnas. Minal dzunubil lati kal adnas. Niki golongane min idhofatil musyabbah be lil musyabbah. Mudhafakan musyabbah be lil musyabbah. Oh ngeten. Minal adnasil lati kadzunub. Minadz dzunubil lati kal adnas. Jadi diserupakan dari beberapa dosa yang disamakan dengan kotoran. Dosa-dosa niku minangka kotoran sing kudu diberseni. Nek latar ya disaponi. Lek kelambi ya dikumbah. Lek jeding ya dikuras. Itu namanya membersihkan. Lah ati kula kali panjenengan niki penuh dengan kotoran-kotoran yang semacam itu. Karena penuh dengan kotoran-kotoran yang semacam itu, maka perlu dibersihkan. Ya napa carane berseni ati? Yaitu kita melaksanakan salat. Kados dene dawuh, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ayo njaluk tulung kabeh sampean dengan segala urusanmu, meminta tolong, bantuan dengan pakai kesabaran dan dengan memakai pekerjaan yang namanya salat. Salat niku sing iso ndadekno ati kula panjenengan sedaya bersih. Salat niku sing ndadekno ati kula panjenengan mengkilat. Lek wis mengkilat, padang. Lek wis padang,
nerima mauidhah, nerima pitutur niku akan selalu menerimanya dengan legowo. Akan selalu menerimanya dengan senang hati. Mila mandar muga kula kali panjenengan bisa melaksanakan salat dengan sebaik-baiknya. Iso nglakoni salat dengan salat yang zahiran wa batinan atau dengan kata-kata lain dengan salat yang bangsa hakikat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzunubu mukhtalifatun biikhtilafil muqimina laha. Sedangkan dosa yang kita lakukan ini berbeda-beda sesuai dengan orang yang mengerjakan dosa itu. Sesuai dengan pekerjaannya orang-orang yang melakukan dosa itu. Napa maksudnya berbeda-beda? Tingkatan-tingkatannya lain. Ana wong zina, padha-padha zina, niku dosane ana sing ndak patek gedhe nemen, ana sing gedhe. Ya napa maksudnya? Ana wong nglakoni zina, tapi dengan cara yang sangat terpaksa. Sakjane awake niku ndak kepingin zina, tapi wis nemen ndak kuwate wis katene rabi ndak duwe bondo. Dengan dengan keterpaksaan yang sangat tinggi dia melaksanakan kemaksiatan sambil mengatakan, "Ya Allah, sapuntene Gusti kula niki mboten niat nglakoni dosa Gusti, saking kula mboten semerap." Loh, wong sing nglakoni dosa kaya ngeten niki otomatis dosanya juga besar, tapi tidak sebesar pekerjaan dosa yang dilakukan oleh orang yang dengan melakukan dosa disertai dengan tantangan. Waduh, sapa sing katene nglarang? Nah, ana wong larang aku nglakoni dosa. Katene apa? Haram. Ndak haram, jadi sapa haram? Lho, salah awake wis nglakoni dosa, sik menghalalkan maneh. Sik ngomong. Ingat, pembicaraan kita ini sangat mempengaruhi nilai-nilai besar dan kecilnya dosa yang kita lakukan. Ana wong caruk dengan cara terpaksa sampai mateni wong, ambek caruk dengan yang tidak terpaksa. Hanya karena keahlian niku dosane luwih gedhean yang tidak terpaksa. Contone, panjenengan diancam wong. Moro-moro kate dibacok sampean nyekel arit, sampean nangkis, sampean melok bacok pisan. Lek ndak bacok sampean dibacok. Lek ndak disiki, sampean didisiki. Kalau tidak membunuh sampean dibunuh. Ini otomatis dosanya tidak sebesar dosanya orang yang membunuh orang yang tidak bersalah. Wong musuh ndak nyekel lading, ndak nyekel apa dipateni jarine jago. Jago-jago apa iku? Wong lek jago iku ndak ngono carane. 1 lawan 1, yang dibunuh siap, yang akan membunuh juga siap, sama-sama pegang senjata. Iku jenenge wong jago. Lek sing mateni nyekel wedhung, sing mateni nyekel arit, sing mateni nyekel lading, sing dipateni nyekel apa? Katik sumbaran. Sapa sing mateni wani nang nglakoni aku? Nang langlang aku. Sapa sing katene wani nglarang aku? Orang yang melakukan dosa dengan macam seperti ini jelas lebih besar dosanya daripada orang yang melakukan dosa dalam keadaan terpaksa. Ngoten. Dadi mergane kula mbek sampean lek urip iki kumpul ambek wong, iya aja golek musuh. Aja golek musuh, tapi lek ketemu musuh ya aja kepingin wedi. Biasa mawon. Wong ndek donya iku ndak katik pinter pencak. Ndak mergo pinter silat, kabeh niku apese ana ndek pangeran. Masih belajar pencak 70 tahun, gawe jimat sabuk rangkep 10, saking akeh jimat sampai ditimbang, jimate niku lebih sak kintal. Lek jarine Allah apes, tetep apes. Ndak kira menang, ndak kira menang. Mbok ya to sampean medhukun sampai tutuk nang njabane langit, tutuk nang jerone segara. Lek jarine Allah kalah yo kalah. Ngoten. Lah kula mbek panjenengan menungso, sama manusia itu enggak ada orang berani, enggak ada orang takut. Dadi niatono panjenengan andai kata sampean membela diri, monggo kita niati ibadah. Ojo sampai kula mbek sampean iki nyatoni wong ndak mergane. Nginun sewu kadang-kadang kanca-kanca niku dikeki dhuwit 500.000 ngono wani mbeleh wong. Eman panjenengan dikeki dhuwit 500.000 sampean katene makakno awake dhewe kangge mlebu nang neraka. Dosa saken. Mandar muga kanca-kanca sing durung waras nang Allah dipun paringi waras lan kebuka atine. Amin ya rabbal alamin. Wastiftahun lan amrih buka, ai fathun tegese buka, wa talabu fathin lan nubri kebuka, libabil ghuyubi maring biro-biro maring lawangi biro-biro barang kang samar, libabil ghuyubi maring lawangi biro-biro barang kang samar, ai tegese barang Aima tegese barang goba kang samar apa ma angka saking sira minal ma'arifi bayani biro-biro pengertian bayani biro-biro pengewron
wal asrori lan biro-biro siri, biro-biro rahasia, syabbahaha nyerupaaken sapa Kyai Musonib ha ing al-ghuyub bikanzin kelawan gedung lahu kang iku katuwe kanzin babun apa lawang mughallakun kang den kunci alaihi ing atase kanzun wal babu utawi bab iku takhilun den cekro-cekroaken isti'arah takhiliyah ngaten jeneng ini wa hadza utawi iki dawuh wastiftahun libabil ghuyub murattabun iku kang den urutaken alama ing atase kalimat wa hadza utawi iki qaulu wastiftahun libabil ghuyub murattabun iku kang den urutaken apa hadza alama ing atase kalimat qablahu kang tetep ing dalem sadurunge hadza apa kok ngoten nggih li anal quluba krana sak temene pira-pira ati iku idza tahurat ari kalane suci apa kulub rufi'a moko den angkat rufi'a moko den angkat moko den ilangaken moko den ilangi saking kulub al astaru apa pira-pira aling-aling faraat moko ningali apa al kulub ma ing barang ghaba kang samar apa ma ana saking al-qulub minal asrari bayani biro-biro rahasia. Yang pertama, faedahnya sholat hakikat itu adalah tuhratun lil qulub min adnasi dzunub. Wonten malih yang kedua, wastiftahun li babil ghuyub, dan sholat ini dapat membuka pada pintunya sesuatu, pada pintunya beberapa sesuatu yang samar. Lho lek wis ana kata-kata ngeten niki berarti pintu ini diidhofahaken dateng kesamaran. Berarti kesamaran ini diserupakan atau disamakan dengan gedung yang punya pintu. Ngeten niki modele isti'arah takhyiliyah. Jadi cacat-cacat atau barang-barang tadi cacat. Barang-barang yang samar itu diserupakan dengan gedung yang pintunya sedang tertutup. Jadi lek panjenengan ingin membuka pintunya beberapa sesuatu yang samar, maka itu kita harus menggunakan sholat yang hakiki. Kita harus menggunakan sholat yang hakikat. Kalau sudah menggunakan sholat yang hakikat, otomatis, kulo kali panjenengan akan dapat membuka pintu daripada barang yang samar itu tadi. Membuka pintu daripada sesuatu yang samar itu tadi. Jadi kalau sampean ingin mengetahui barang yang gaib, monggo sampean sholat sing sak temene. Kalau sampean sholat iku nglakoni sholat dengan sholat yang hakikat, insyaallah panjenengan akan mengetahui segala sesuatu barang yang gaib. Napa barang yang gaib? Ya sembarang. Takdir Gusti Allah itu termasuk barang gaib. Sesuatu yang belum terjadi kita sudah mengetahui dulu. Itu barang gaib niku. Saiki kena pilkada sapa kira-kira sing menang? Wong-wong liya durung weruh sampean weruh dhisik. Sapa sing menang ku sampean weruh? Lho lek kepingin ngerti nang barang gaib sing kaya ngeten iki, panjenengan salate sing temenan. Duduk kok apik-apik wali-wali ana sing nglakoni tarekat iki, ana sing nglakoni tarekat niki. Oke bagus, silahkan. Tapi yang lebih penting daripada itu bukan tarekat, tapi salatnya. Salat niku sing tepak wis. Salat niku ndukure tarekat napa mawon. Kula mboten ngarani tarekat niku elek mboten. Tapi hendaknya panjenengan melaksanakan tarekat apa saja, silahkan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Tapi ojo sampai lek tarekatan khusyuk, lek tibaan khusyuk, maca manakib khusyuk, tapi lek sembahyang ndak khusyuk. Padahal salat itu yang mestinya adalah pintu untuk membuka barang-barang gaib. Sampean salat sing temenan. Nun sewu, ya juga menyangkut nggih jenenge salat sing hakikat itu menyangkut yang kita makan halal, yang kita minum bersih dan halal, yang kita pakai bersih dan halal. Salatnya juga sesuai dengan aturan fikih, hatinya juga yang bersih, iling nang Allah temenan, mulai teko Allahu Akbar sampai datang dawuh assalamualaikum, dia tetap sadar bahwa dia konsentrasi menghadap datang Gusti Allah. Lulek tiang niku salat wis kelawan cara ngoten. Lho, ndak kate nglakoni liyane wis teko iki tok sampean dadi wali. Menungso ndek donya niki kadang ngarani wali niku krana fanatik. Jarene kok wali, ndak kate menilai. Ono wong nglakoni wali niku kudu pas.
karo syariat Gusti Allah. Jarine wali tapi kok doyan nglakoni barang maksiat ya duduk wali. Jarine wong sak Indonesia iku wali ku, tapi kok nyala-nyala nang wong ya duduk wali. Jarine wong sak donya wali tapi kok nyolong dhuwit, ya berarti maling. Ngoten tok. Jare kiai tapi kok kesalahane balik-balik dilakoni. Balik-balik nglakoni kesalahan nang Gusti Allah, ya berarti duduk kiai. Jadi kita menilai seseorang itu ojo ikut-ikutan. Menilai orang kok melok-melok jarine kok ojo fanatik-fanatik temen sampeyan niki mantep nang wong ngati-ngati. Soalnya kadang-kadang kemantapan kita kepada seseorang itu kadang-kadang dimanfaatkan oleh orang yang kita mantapi. Hati-hati. Panjenengan mantep nang sopo wae, hati-hati mengikuti tingkah lakunya. Mantep nang sopo bean, lek tingkah lakunya tidak sesuai dengan syariat ajaran Islam, ojo melok-melok. Sebab Allah tidak pernah memerintahkan kita untuk melanggar perintah Gusti Allah. Sopo mawon pun, ojo sampai mek wong sing luwih tuwa, guru sampean, kiai sampean, Pak Ustadz sampean, atasane sampean nek ngajak nang barang sing melanggar perintah Gusti Allah, ojo sampai melok-melok. Tak tanggung aku, tak boel apa jare aku, muni tak tanggung lan apa jare ku lak ndek donya, ndek akhirat besok. Wah, itabarra alladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'aul 'adzaba. Al-ayat. Besok ndek akhirat niku wong-wong sing sampean peloni dalam melakoni kemaksiatan setelah mereka bertanggung jawab atas dosa-dosa yang sampean lakukan di dunia, mereka di akhirat besok akan lepas tangan. Sampai melok-melok aku. Ngoten besok akan lepas tangan mereka itu. Tadi sampean jangan terbujuk dengan ajakan orang lain siapapun orangnya untuk melakukan kemaksiatan. Karena apa? Karena yang jelas mereka itu tidak akan bertanggung jawab sampai wonten nek ngarsane Gusti Allah. Lek nek donya mungkin bisa masih tanggung jawab, tapi lek nek akhirat ndak iso tanggung jawab. Ditanggung jawab opo? Nglawan nang Gusti Allah, nglawan nang malaikat. Piro kekuatane? Yen saking menika mandar muga kula kali panjenengan iso dadi wong yang betul-betul mengamati tingkah laku orang yang ada sekitar kita. Katene melok ngeten mandar muga kula kali panjenengan dipun paringi kesadaran nang Gusti Allah sehingga menjadi orang yang tidak cuma ikut-ikutan. Ada orang ke barat ikut ke barat, ada orang ke timur ikut ke timur. Cuma kita berusaha dan semoga kita menjadi orang yang akan mengikuti hanya sesuatu yang tidak melanggar datang perintah Gusti Allah. Perkara diomong nang wong diwit nangit buah-buah. Sing penting kula mbek sampean mboten ngomong macem-macem. Sampeyan ten ingkang saged aturake mandar mugi wonten manfaat fi dunya wal akhirah. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.